apake, Gong? Tak mut ndase. Ratu kok ngragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok mau? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula